Saku 40 biayane 40 biayane 4.000. Niku tasik turah 36 niku. Lah padine endi? Badine sing ben kalih dimampe ambak. Ngojek 10. Damang ngojek 10. Kantor 26 Bu nggih. Wah, susah. Nah ini sepertinya Mbak En jajan go mantuk ya. Jajannya sinten lho Mbak? Oh. Mbak belonjoku wadah ajeng repot to Mbak? Iya. Pundi daleme? Kula ngandhap mriku Kiring, biting. Oh, sing ke sana ke arah pulau. Oh, nggih nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Jalan Raya Pulung Soko ataupun Pulung Trenggalek. Pak D akan mengajak sedulur semua untuk mengunjungi salah satu pasar tradisional yang berada di pelosok Ponorogo. Pasar ini berada di atas tanjakan Biting, tepatnya Pasar Popongan. Oke, bagaimana suasana juga keseruan di pasar ini lur? Ikuti terus videonya. Sumonggo.
guys. Ini sekitar jam 7:30 kita di Pasar Suru ya. Warga sini manggilnya Pasar Popongan. Nah, untuk suasananya seperti ini. Sebagian banyak mungkin untuk para pengunjung udah pada pulang. Cekap Mbak nggih? Sampun. Gede mantuk menan. Putih dalamnya? Bulu. Oh, bulu. Bulu ke kidul saben mriki. Oh, alah nggih. Monggo dirakan. Nah, guys. Akhirnya kita sampai juga di Pasar Popongan ya. Pasar di mana, Mbak? Ini terletak di dataran tinggi sisi timur Kabupaten Ponorogo. Nah, dari pasar ini kita juga bisa melihat itu view Bayangkaki. Luar biasa, guys. Yang cukup indah. Memang untuk lokasi ini berada di ketinggian ya. Seperti pada perjalanan tadi kita bisa lihat naik turun perbukitan. Nah, ini sepertinya Mbak En jajan go mantuk ya. Jajane sinten lho, Mbak? Oh. Dereng duwe anak-anake piye? Bos, jualan apa, Bos? Geduk. Geduk asli? Golan. Asli. Mriki mawon. Oke ya. Soko. Soko. Oh, tak kira oleh golan. Geduk lindri nggih jenise. Dengan putih angin. Melarah. Oh, alah marah. YouTube, Bos. Damel YouTube nggih. Bapaknya jual kalender ya. Asli mana lo, Bos? Soko juga. Nggih, keren. Luar biasa nih suasana. Kebanyakan pedagang lokal nggih. Oke. Niki pekene niki mriku nggih wonten ta lebete? Mboten, maksud kula Tan Margi niki enten lebete. Oh, namung niki mawon. Lagi kalih pon Sombro mriku. Oh, ngoten nggih. Mriki Pasar Suru nggih. Popongan nggih. Nggih, monggo, Bos. Laris-laris. Nah, seperti ini suasananya di Pasar Popongan ya. Ini sekitar jam 8 kurang kalau nggak salah ya. Nggak sempat lihat jam tadi, Pak D. Nah, jalan ini jika kita ikut ke arah sana, ke arah Ngadirojo ya. Ngadirojo juga Sawo. Insya Allah begitu kalau nggak salah ya. Ini suasana di luar pasar. Oke, kita nyebrang. Coba kita mendekat ya ke dalam pasar. Bos. Apa sing konten iki? Niki pekene niki pasare. Konten baku Batagor, Pak. Kamu lah. Bisa. Bu. Lah pundi sing bakulan? Bakulan iki bakulan. Bakule niki. Oh, dep-depane niki Bu nggih. Kok mboten enten lebet enten mriki? Napa? Lek sadean. Lah niki wau sadean iki kok etok-etok. Lho, kok etok-etok to, Bu? Niki iki wangsul. Golek butuh to? Boten. Kok susah sira dodol kok. Oh, saelinge ngoten mawon. Ya ora kira dodol susah sih ora. Ya kok. Dalem? Dalem? Sasinya Kalimantan. Oh, menika panen sawite. Boten. Pripun? Sadean ning Kalimantan. Oh. Napa Bu sing disaden ten mriku? Kula pengen to, Bu. Sayur. Sayur. Apa? Mula. Sing 2 wulan teng Kalimantan, mengke mantuk enten mriki. Sasi. Oh. Niki nggih badhe mriku malih. Bagi Bali tasik wangsulne. Lah nggih badhe mriku malih. Boten. Mboten. Oh, mbuh. Niki anak ajeng mantu. Istirahat to. Yogane badhe mantu dadi nunggoni putune ngoten ya. Dedos sesuk ora bisa nek biyane.
Nggih ditlateni mawon Bu. Pripun rah ya enten keadaan ngaten niki ya. Dereng padha panen menawi. Lah nggih. Nggih. Saku 40 biayane 40 biayane 4.000. Niku tasik turah 36 niku. Lah padine ndi? Badine sing ben kalih dimampe ambak. Ngojek 10. Damel ngojek 10. Kantor 6 Bu nggih. Napa to, Pak? Dalem Iki ki aku kan anu lho. cerita budene ngoten lho. Nah ini untuk dagangan Bude, macam-macam nggih enten sayuran. Enten lala sembarang lah sampai dol lho Bu jenengan iki. Bumbu. Nggih. Ini suasana di luar pasar, guys. Yang rame ini batagor iki. Lah nggih, bakule batagor sampai ra ketok bokonge. Halo, Mas. Nek dijamu Pak loro untu wong. Berarti ora kena jak wawancara nggih. Lah kaya ngene nek dijamu loro untu. Krikete kok. Wedi aku timbang diseneni tak ngalih lek ngono. Laris-laris, Bos ya. Oke. Itu iso omong, lek jamu. Kita coba masuk ke dalam pasar, guys. Ora payungan bare panganan. Di dalam pasar bagaimana suasananya, guys ya. Oh, seperti ini. Ini ada berbagai makanan, ada satwa juga yang dijual di sini. Sayuran. Ya enten pun anu. Oh, pun bodo mantuk to, Bu. Oh, kesiangan. Mare omahe adoh lho, Bude. Ini ada jual unggas juga. Oh. Mbak saya, Mas. Nun? Pados gambar riyen. Lah mengke manca-manca ajeng pados gambar lek beto ayam. Niki mundute saking dalem Bu nggih. Tangga sekitar ngoten niku. Ya mboten iki. Oh, tembiken mriki disaden ten mriki. Ngoten to. Pripun? Pun pajeng pinten ekor niku, Pak? Dereng pajeng. Dereng pajeng. Nggih, mugi-mugi dak malih telas Bu nggih. Amin. Nggih. Lah, panjenengan nasi pundi? Suruh. Suru mawon. Oh, berarti cedak mriki nggih. Oh. Bude nggih suru. Kalimangu. Kalimantan apa Kalimangu? Pundi niku? Oh, mriko Soko. Kecamatan nggih. Iki kecamatan ini Soko. Keren. Nggih, mugi-mugi laris Bu nggih, mawon. Mbak. Jualannya macam-macam nggih, Mbak nggih. Sak wontene. Oh, ngoten niku. Niki mundhut king Ponorogo. Iki opere ning mriko terus dikirim mriki. Oh, sebagian nggih tangga sekitar ngoten nggih. Sebagian ning petani. Nggih. Niku ada sayuran mesine king mriki mawon lokal Bu nggih. Nggih. Pripun pekene hajake? Nggih niki Anyep napa rada? tesih lumayan. Ayo. Sawise niki kan bodo. Oh, kok perpekan bodo? Kan bodo niku, bodo nata. Oh, bodo nata nggih. Lah, Rada lumayan nih. lah mriki napa kathah sing anu? Umat Kristiani. Sing radi kata di daerah Klepu mriko. Lah mriki mboten niku. Oh, mriki mboten wonten nggih. Klepu ya Bu nggih. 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 Nggih, suwun Bu nggih. Mugi-mugi laris Amin. barokah. Ini guys, suasana di dalam pasar ya. Ini Mbaknya juga jualan sayur juga, Mbak. Nah, sebagian banyak yang dijual di sini kebutuhan sehari-hari ya guys ya. Ada juga memang yang jualan seperti pakaian juga, tapi cuma ada 2 lapak sepertinya ya. Ada 2 lapak. Kersane dipirsani dulur-dulure sing enten luar negeri niku lho, Bu. Mbak selesai. Bu, rame Bu nggih. Alhamdulillah rame. Asli pundi lho Bu? Suruh mriki nggih. Sadiane tiap hari napa?
Oh, pundi pekenan ngoten. Nggih, nggih, nggih. Lho kenten lek celak mriki terus buka enten mriki mawon, mboten ya. Nggih, nggih. Namung kalih nggih Bu nggih sing jualan baju. Niki kan kula mlarak. Mlarak nggih. Nggih mugi-mugi laris berkah Bu nggih. Nah ini budenya. Bude. Sadeane sayur, bumbon-bumbon. Niku enten napa niku rebung Bu nggih? Nggih, Bu. Niku saking dalem. Nggih. Nggih lek tumbas tapi iki yo. Nggih daerah mriki mawon ngoten. Lah daleme nggih suruh. Oh. Boten luar. Ya menawi lek blanja teng Ponorogo mboten nggih betul. Boten nate, lek rumiyin Mas Pasar iki apik kita minate. Oh, mriku. Lek sakniki blanja ning Ponorogo boten. Dimasukne TikTok e. Nggih, nggih. Mboten YouTube. Oh, YouTube. YouTube. Nggih, nggih. Blanja ning Ponorogo. Nggih penting tekun telaten nggih Budi nggih. Nggih dipuji sehat terus. Sithik-sithik asa rezeki ngoten nggih Budi nggih. Niku. Nggih suwun Budi nggih, mugi-mugi lancar. Ini guys, cukup ya bisa dibilang sedikit ya pedagangnya. Bos, belanja? Nganter belanja no, belanja ya Mbak? Belanja. Oh, nggih nggih nggih. Model Makario. Oh, nggih nggih monggo monggo. Mudah-mudahan lancar. Mbak, Nggih, Pak. pripun laris? Alhamdulillah. Tiap hari jualan ten mriki? Nggih, alhamdulillah. Oh, niku enten napa jamur nggih? Nggih, Jamur napa tiram? tiram. Ada jamur, ada rebung juga nggih. Nggih, pete, kacang Pete. merah. Oh, kacang merah. Nggih, Sing biasane saking Magetan ngoten niku. iki saking juga. Oh, pudak nggih. Nggih. Daerah Inggil, Mas. Sing Daerah Inggil. anyep-anyep ngoten niku. Nggih. Lah, paketan biyen tapi iki saking juga niki. Niku campur putih ngoten. Nggih. Kan dari ini to, Pak. Niku sing kagem bubur niku nggih, Pak nggih. Nggih. Bubur terus disayur. Nggih. Nggih, anu niku sop merah niku. Nggih, nggih. Asli pundi, Pak? Kula. Nggih. Suruh mriki mawon. Nggih, mudah-mudahan lancar nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Terina apa nih? Nah, kita puter walaupun nggak sempat wawancara. Inilah para pedagang di Pasar Suru ya. Bu, bajaknya kukut-kukut. Dereng nggih. Asli pundi? Asline rumri. Suru mawon. Nggih, tiap pekenan enten mriki. Nggih. Kliwon, mengke legi teng Sumbro. Rei. Sing ngomong. Oh, momong. Sumbru. Naik tilik. Nggih, nggih. Oh, keliling. Ke kelilingnya daerah pundi mawon? Ke tan mriku, tan mriku. Ngapa? Oh, dereng genah. Dereng genah, mungkin badine dolan mriku. Mlarak. Semarang. Mlarak. Clara. Nggih, suwun nggih, mudah-mudahan lancar-lancar. Bu. Nggih. Dalem? Kamera apa syuting jenenge? Sami mawon, nggih kamera nggih syuting. Pripun lancar Budi nggih? Adike kenapa dimasuk nih? Ya. Dimasuk nih YouTube ya. Ditonton nanti ya. Iki kita eleke iki bae. Mboten sedaya ayu Budi. Pripun niki pun badhe mantuk? Dereng nggih Budi nggih. Kersane telas riyin. Ora payu, Mas. Oh, dereng mboten kok ora payu Budi. Kok nggih? Dereng. Wedak malih telas. Alhamdulillah. Amin. Lah kok mbako barang to? Baku. Niku nggih dagangane panjenengan. Oh, lah sedaya njenengan dep lho Budi. Ora payu, Mas. Ada mbako, ada tempe, sayuran, bumbon, weh komplit Budi. Nggih, mugi-mugi sehat terus ya Budi nggih. Lancar rezekine. Nah, kita puter guys kamera yang di sini juga lagi jualan seperti biasa. Ada sayuran.
Sebenarnya untuk pasar Suruh udah habis. Popongan ibu nggih, pasar Popongan. Cuma sampai di sini karena bangunannya juga ini saja guys. Untuk barang yang dijual ya seperti biasa ada jajanan. Bu, lancar nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Sarapan. Lah mundut napa betok ing dalem? Mundut gini putri. Oh, mundut ten mriki nggih Budhe nggih. Oh. Nggih monggo sekejakaken. Nah kita puter. Budhe kok benten piyambak sadeane. Niku kagem napa Budhe? Oh, pandan nggih menika. Kagem kembang bore. Kembang bore. Lho ngeten iki langsung nggih rajang-rajang ngoten niku napa lek enten sing tumbas wae? Nggih, ten sampun rajang nggih telah. Oh, ngoten to nggih nggih. Nggih, suwun Bu nggih, mudah-mudahan lancar. Nggih, amin. Mbak lagi scroll aja. Bu, sadane napa Bu? Jenang kumpul, Jenang susum, campur, grendel. nggih, gorengan. Oh, ngoten nggih. Keren nggih. Pundi daleme? Pak, nggih iki mawon suruh. Suruh mawon nggih. Berarti panjenengan tiap hari sadean ten mriki. Mboten tenan. Oh, tiap pekenan mawon. Liwon sama paing. Liwon sama paing. Nggih ten mriki nggih. Lah niki sampun telas ngoten dagangane. Alhamdulillah. Berarti rame nggih pekene Bu nggih. Ini guys, kayak punya udah semua hampir kosong nih. Sudah kosong, ini bahkan ada yang sudah selesai. Oke, mudah-mudahan lancar terus Bu nggih, sehat selalu. Nah ya, sepertinya untuk suasana di pasar Popongan seperti ini. Mudah-mudahan ini bisa jadi tombol kangen ya. Buat penjenengan yang mungkin sekarang berada di perantauan, suasana pasar Suruh atau pasar Popongan yang memang bangunannya pasar cuma segini. Mbak, belonjoku wadah ajeng repot Mbak. Iya. Kunti daleme. Kula ngadep mriku piting. Kiring, biting. Oh, sing ke sana ke arah pulau. Oh, nggih nggih. Nggih, monggo. Nah ini suasana di luar pasar ya, di sebelah utara. Jalan ini jalan ke arah Soko, Mas. Kalau nggak salah sana ke arah Soko, sementara ke sana ke arah Pulung. Nah demikian tadi untuk vlog kita di pasar Popongan atau pasar Suruh. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.